main-main sama Molly kan. Wah, malah guling rono guling rene kayak. Penggemar Molly ki. Si Lutfi. Si Lutfi karo kae ya. Kelayanganmu rusak apa dah? Karo Arka. Si Molly ki. Wah, malah guling-guling. Layangan Nagara Jamido. Ya, iya. Molly ya. Ora jorok-jorokan kok tiba. Nah, ini si Molly lagi main-main sama teman-teman anak-anak kecil tetangga. Jorok-jorokan ya engko ndak tiba ya. Kayak Molly ini kayak guling rono guling sini. Guling rono guling rene kayak dikelinting-kelinting ya krungu ngrungokke kelinting-kelinting ya. Ya Molly ini ya. Ya ki kancaku ki sing gedhe penggemar Molly iki ya niki ya. Ya penggemar Molly datang lagi kayak sih kayak guling-guling rono guling rene guys. Ya guling rono guling rene si Molly. Nah. Wis koyo dicekel kuwi ya ben dipangan Molly ya. Bisa ra cekel. Enggak tangan. Cek ngono ya. Ora kena ta. Kene tak wae kene. Kene ben mangan walang iki Molly ne. Garene tarik. Molly lah seneng kene garene. Garene. Ya garene kok tak ngene kok. Wah, wong tak kon nganu tak tangkape ngene ya malah. Kayak ben anu walang ya. Makan walang. Makan walang nih. Wah, mebur malah. Mebur ra ngerti. Ra ngerti. Wis aduh. Molly. Endi? Ora lucu ya. Mau wis nang kono ya? Din. Ora tekan ora. Iki Molly-ne iki. Ya guling-guling nang kono ke malane. Nek ngombe kana, ngombe ra. Aja engko Jamil nang jero. Mas Jamil. Wah, polahe Molly wis mlayu rono mlayu rene. Seneng nek diculke ngene iki ya. Kayak malah guling-guling nih. Kancane sapa? Jajan ya ana. Molly tapi wedok kak. Ngene iki. Ayo. Molly kok wedok, lanang iki Molly. Anu jenenge. Sesuk nek duwe siji nas dijenengi apa? Rocky berarti. Kok Rocky? Nek wedok kepi. Hah? Nek wedok. Kok Momo? Nek wedok. Molly wae betul. Molly karo Mola ya? Mola. Mola Molly dadine. Mola to. Hah? Mola wedok. Meh wedok. Heeh, kok dadi jenenge dadi Mola ro Molly ya? Ini ki Molly Mola. Mola Molly ngono. Mola. Nek siji di nek tuku Aku tegak-tegak iki. sing lanang kok sing wedok? Hah? Wedok wae. Hah? Wedok wae. Ah ora, ameh tak jenengi nganu wae kok Sapik kok. Piye ora seneng. Sapik apa nganu Lutfi. Oh, rupamu kok ketek kok. Apa nganu sapa kuwi? Arka. Pak Farhan sapa kuwi? Ical. Ha, sing Ical. Isal. Sapik. Baik nek jenengi Sapik kok padha kono.
Mulai ya. Berarti mulai rumoli ya. Sampai kok wae, Eh? Molki. Molki? Sampai wae. Kok molki piye? Molki. Molki. Mikir ana udah, mikir. Mal iki mal. Alam kamal mal. Apik mal ki kok mesti gong. Oh, apik sampai Mas. Ora, apik. Mulai ya. Ada apa mulai ya? Wedok lanang lho. Wedok. Lanang. Loro Mas. Heh? Tuku loro nek. Siji. Ala. Mulai ya. Lanang. MI po SD kowe. Awas. Nah, Safek ndi kowe sekolah ndi? Jadeka. Heh? Nek wis aku lek tiga ya, Bro. Sesuk wis SD tadi. Aku MI. Aku ya saja. MI kok SD lho. Saat ke sekolah ndi sesuk bar iki? Bar TK sekolah ndi? Heh? Sekolah PAUD. Saat kowe sekolah ngendi arepan? Ayo. Endi? Sekolah ngendi takoni kok malah. Endi? Heh? Sekolah ngendi lo SD. Ngendi? SD. SD po MI? Heh? Aku SD. Endi? Takoni iki lho. Endi? SD po MI. Balap lari ya. Cah langsung kap. Lari ya lo. Balap lari. Rayan sekolah ngendi sesuk Yan? Heh Yan. Ayo Mas, balap lari. Hayan. Sekolah ngendi? Lupa. MI po SD. Balap lari aro. Guling-guling. Warna risor Heh? Moli kok dilos-los kok anu to lulo to. Lulo to. Ayo banana. Nek dilos-los kok lulo to. Ayo. Jam 5. Sapa sing ngeles-les sapa? Dastan. Heeh. Mas, Aja engko rasa mlayu-mlayu tiba engko. Moli. Ayo. Balapan rumoli po. Iki rumoli iki balapan iki. Rumoli kayak apa kayak plastik ya malane. Ah, itu malah kesandung tiba. Hah? Hah? Ah iya kowe ra iso ora sehat dhewe kok mlayu-mlayu lho ben ora kok bapakmu kae lho kae bapakmu kae. Moline seneng karo plastik. Heeh. Kayak apa ta kuwi? Kecap po. Iya manis kok ya. Moline karo kecap ya manis seneng. Rasa mlayu-mlayu tiba engko. Hah? Sapa jenenge? Mil. Mangani apa to kowe, Mal? Mal itu mangani apa kuwi, Mbah kuwi? Mangan plastik kok mal kowe ya. Hei. Ya melayu rono melayu rene ya. Di samping sepeda motor ya sekarang ya. Itu malah kerukupan. Aja tiba kok. Ora geglutan tiba kok. Wes ra jorok-jorokan ayo. Kasih Moli lagi apa kek? Lagi ndelok-ndelok sungai, ndelok kali ya kayak banyak. Kayak Moli nih rono kayak. Delok karo kucingnya, ternyata ada kucing di bawah ya. Ana kucingnya ya. Ya, Moli ngintip-ngintip kucingnya. Ya, seru ya Moli ro kucingnya. Oke. Pus.
Pus. Kayak kucingnya kayak. Kayak kucingnya nang samping motor kayak lho, nang ngisor motor kayak tau kucingnya. Pus. Karo kucingnya Molly. Samping motor kayak kan kucingnya, ada kucingnya warna merah ya. Kan wanita kucing ora mal. Rana ya. Iya. Kucingnya melayu wedi. Kucingnya melayu wedi karo Molly. Sing enom sing ora enom ora doyan. Kayak ngono ben dipangan. Mal, Ya. Ya malah kayak isek enom banget yo. Tak kayak enom banget yo. Kayak kutute ada muni ya. Molly iki tenagane ra duwe kesel. Kayak cilik-cilik dah seneng ya to, dolanan sore hari. Dan kesel kayak Molly ini kesel melayu rono melayu rene kayak si Molly ya. Kayak melayu rono melayu rene kayak. Wah malah guling-gulingnya piye gitu. Kene mal. Ya perkutut kuda muni ya nih. Kayak kisi Siliwangi, nak tak juluki Siliwangi ini. Kubah hitam namanya Siliwangi. Oh Siliwangi bunyi ya. Asa gak kuing kok tak lihat sekarang. Tidak. Turu Molly. Molly so ngatek. Ngatek mal. Iya. Ora jerok-jerokan kok tak tiba. Asat orang ngaji saat Wes ngene lor iki karena sudah beberapa menit 14 menit. Sudah 14 menit. Rawani asat tak rawani ya. Gaya. Anakmu gaya kok. Awas mikir ana pit. Digas. Kayak malah ngombe keran kayak. Molly ini ngelak ngombe keran kayak. Ya.
Kene. Kene. Kon ngombe sik, ben minum sik, ben ngombe sik. Oh, moline ngombe kae. Ngombe nang keran. Seger yo mol. Malah penekan. Wis, Nganu ngomong seger. seger ngono, Pak. Ya, iya blusukan meneh. Blusukan meneh. Seneng moli nek dijak dolan. Aja buri kowe. Aja buri kok, aja buri. Golek walang. Jangan lari. Golek walang. Ayo. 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 Jane kono kok gejeglang kok tiba ngono lah. Moline goyak kucing kok ya moli. Sini mol. Penemu anyar. Manggo plastik iki piye ta kae malah? Nggo plastik. Gawani plastik ya. Plastik bekas apa jenenge? Bakso. Oh, dilati kecap ya. Dilati kecap plastik bekas bakso. Kene lanjurane ndak kejeglong kono nang sing rata. Latihan apa ae, Mol? Iki do ngaji bar iki do ngaji. Prai apa? Heeh, karpete dek diunggah. Dari sapa? Aku mah dhewe dolanan ngono-ngono kuwi. Ora glut-glutan ngono ki lara awake. Oh. Saya mau ini kayak seneng-seneng melayu, rono melayu rene, ya toh. Jadi untuk teman-teman jadi sore hari bermain karo moli ditemani apa? Temani moli. Temani moli. Wah. Ayo balik pulang. Pulang maghrib do ngaji. Ora ya ora ngaji yo. Ya ngaji ya, maghrib ya. Hah? Ngaji ra? Prai po? Hari apa kok prai? Hah? Wah lagi tidur turu-turu malan moli ke. Tidur-tidur nih moli ini. Molinya tidur-tidur nih. Nanti atin. Iya, ora tekan kok ya, ora tekan kono ya. Saline ora tekan kono. Ya. Sapek ngaji to, Pek. Lupe. Raya. Kowe saiki gak cermoni ngene iki. Titik moli ini titik. Kono bekas terong. Hah? Lah nggih niki. Pak Prai. Prai boleh ngaji prai po, doan, Prai po mlebu. Sik
Sing ndi? Ndi oi? Napa e? Ramah wedi ramah. Wedi. Moe. Siki. Diji kok iso pinter Arepmu tok menyate ya. siji kok dial. Nah, kayak meneh enak. Nyai. Nyai. Nyaman tak kayak iwal. Kayak buah jambu, kayak jambu. Jambu kan lho, Mal. Kuwi lho, ora gelem kok. Nek banyu jambu doyan ora to? Iki lho jambu lho, Mal. Nah, ora doyan kok. Doyan. Nggih. Nyaman. Kecilik doyane sego putih tadi ya. Putih ora. Jambu ki ora dadi pangan iki lho. Kayak ceri glow. Sik, Fahriya lho. Nggih padahal teng alame buah. Nangis Moli. Moli nangis. Jatilan Moli, dadi jatilan. Ini sampeyan aja. Tak ogleng Moli jadian. Jadi ditonton. Pripun? Pripun? Mboten. Nah, kaya guyon niku lho. Mboten geget niku mboten, Gur. Guyon nggih. Sini. Ngaten iki mboten geget ya ngaten iki, Gur. Sini. Sini. Nyamol, sak rei. Hehehehehe. Tunjukkan, Moli akan Kok jambu kayak ngono ya? Ngejak guyon ya ta. Kayak mah mlusup rono kae. Enggak plastik. Hah? Kucinge sing wedi. Kucinge sing wedi. Kae ke bumu wis bali kae. Kayak mamak wis bali kae. Kae lopek mamakmu wis bali kae lopek. Kon ngaji kae, kon ngaji mamakmu kae. Ya, kon ngaji kae. Kae ngapusi kae, ngapusi mamake kae. Ngaji sik kan ngaji sik. Sapek ngaji sik sapek. Ngangrip nan. Ana kursi. Ku jago. Tak balap. Tulanan plastik ya. Enggak jago. Itu jambu malah ora doyane piye kowe iki? Mas balapan kok kono. Ayo. Lah tekan jupuk ke sikil. Lewat Mas. Ada jago. Paling gak sepak bola, Mas. Hah? Paling gak sepak bola. Apa jambune ke sepak bola? Heeh. Dewe gak latihan. Ana ngaji sik ana sore kan. Aku Nggih. Gedang barang mboten patek nganu iki kecilik kulino sego. Ketek ogleng moli jajan. Tak kending. Ngamal. Tak endung. Nggih. Jempalek kutel kursine. Mas Seneng anggere dicolke ngatene seneng. Halo kita oglek. Wih, pura-pura wahadi. Ini wae, hei. Engko nek wis kesel ya nganu gitu. Apa? Anteng. Nggih. Wah. Nyangkut to, Mas? Heh? Nyangkut ora to? Orang geget ngene iki. Au. Orang geget carane ngene kok.
Ya malah turu-turu ning isor guling-guling. Ini iki awet. Guling-guling ya. Bisa. Kayak bisa. Gagong no. Namal. Namal. Namal, kena mal. Oh. Namal. Kayak kursi mal, jakang mal. Itu kayak kursi nih. Hiralu. Abang hilang itu. Alu. Hiji. Imal, penjakong.